dawuh saking Sepuh Gede Darmo. Nggih, pripun? Menika sedaya kan pangombyong niki ajeng nderekake manten boyong manten. Nggih. Ning liar budal ngenten campur sari rampung. Lah niki campur sari ken ngrampungi mawon. Lah niki badhe tindak beda dhateng keluarga besar. Ngoten intine dadi niki campur sari ki ora lek rampung, niki bapak ora lek tindak ngono lho. Jane jenengan wae lek teko kode kalih kula malah teko beneran. Mulane iki kagem kanca-kanca sedaya niki dipun iringi budalipun keluarga besan mawon. Kliong. Oh iya iki. Oh iya. Pamitan. Menika pasugatan campur sari sampun paripurna, Bapak. Lodang swasana keluarga besan ingkang kepareng badhe lumarap wonten ing keluarga besan wonten ing pandan mugi-mugi tansah mangke widodo tebene ing sambe kala sedaya prastanada wonten kirangan kangge Samudra Pangasami rahayu ngasam ya piranggih.